Awet wekdalipun Nggih, wonten gubuk Kaspar ingkang nyuwun sinten? Niki bapak ingkang wonten mriki Pak sinten Mbak Yu? Pak Suko. Pak Sumo. Tasih Mbah Sumo sing ngersake. Mbah Sumo nggih. Oh nika Mbah Sumo nika sing. Spesial Mbah Sumo wonten gubuk asmara nggih, Mbah. Nggih, ampun dipun pinangkani mawon sinareng Sekar Wangi. Nggih. Gubuk asmara. Kali tembang kok diaturi tembang pamungkas ngono ya, Nduk. Nggih. Yo.
Juguk asmara. Gubuk asmara. Gubuk Kok asmara juguk kalajengaken wonten nonton tayub nggih Mbah nggih. Nggih. Sampun iki. Ya, mun Mboten diaturke. imbuh saestu mboten nambahi wis akeh kok ya. Iki mbok bilang wonten namundutan malih saking Bapak Ibu monggo. Napa malih